الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ingkang tansah kula hormati Bapak Camat Kalibening utawi ingkang mewakili Bapak Kepala Desa Sidakangen nggih. Kangen saestu napa mboten? Kangen saestu nggih. Marake kangen niku. Sidakangen. Pimpinan cabang Muhammadiyah Kalibening, pimpinan ranting Muhammadiyah Sidakangen lan sedaya keluarga besar Muhammadiyah wonten Kalibening mriki ingkang tansah kula hormati lan insyaallah sedayanipun dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng ingkang sepindah kula lan panjenengan ngunjukaken raos syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab kanthi raos syukur kula lan panjenengan insyaallah Allah Subhanahu wa taala samangke badhe nambah kenikmatan-kenikmatanipun. Ananging menawi kula lan panjenengan ingkar mboten saged syukur dhateng nikmat-nikmatipun Allah, monggo samangke Allah badhe paring keduka ing menika murka paring adab dhateng kula lan panjenengan. Awit saking menika kula lan panjenengan saestu anggenipun syukur kanthi nambah iman lan takwa dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Shalawat ugi salam ugi melimpahaken dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhateng keluarganipun, para sahabatipun lan ugi para pengikut-pengikutipun. Bapak-bapak saha ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Niki badhe ngaos napa saniki? Hah? Badhe ngaos punapa? Niki nek tinjauanipun wulan Hijriah kan wulan Rajab, nggih. Ngaos Isra Mi'raj. Nek tinjauanipun tinjauan wulan Miladiyah, wulan Mei, ngaosipun ngaos wulan kemerdekaan, nggih kan? Wulan kebangkitan. Bagi ngaos napa niki? Sak ngaos-ngaose kan nggih. Sak ngaos-ngaose. Ibu-ibu saha bapak-bapak ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kula pangaten rumiyin dari tiang Indonesia, kalau tidak kenal maka tidak sayang, gitu. Kalau sudah kenal maka sayangan. Kalau sudah kenal maka saling menyayangi. Kebetulan saya diberi nama Makmun Kitoyo, ya.
niku nek cara Arab makmun niku maknane pitaya, nek cara Indonesia pitaya niku nek diarabake makmun. Kersa nopo boten? Pitaya ki wong sing bisa dipercaya. Makmun dari kata amanah. Amanah fi ilmadi yu'minu fi ilmu mudhari fi ilmu mudhari. Ada niku mukmin wong kang iman, makmun wong kang dipercaya. Nah niku makmun kira orang yang bisa dipercaya, insya Allah. Itu nama saya. Kenalan ini. Nah kebetulan saya diamanati oleh banyak orang untuk mengelola sebuah lembaga pendidikan Muhammadiyah, namanya Pondok Pesantren Al-Mu'min Muhammadiyah. Sing Tembara, menawi ibu-ibu, bapak-bapak sampun nanti tindak mereka, namanya menawi badhe dateng Jogja, nopo Magelang, nopo Purworejo, Pinarah, mampir Tembara, supados pirsa lembaga pendidikan Muhammadiyah indika. Kalau mau sampun dipun fokus kaya udan iki. 5 menit wae ajine. Kalau mau sampun dipun promosikan, ada PAUD, ada TK, ada SD, MI, SMP, SMA yang lahir tahun 90, kalau sampun nanti mikir tinggal gering. Itu dimasuki semua, penuh, anak-anak kita harus penuh masuk sana. Neng, ada ini, tetap kudu ono sing lari ke Tembara supaya jadi mubalik, supaya menjadi ulama, sebab Indonesia saat ini membutuhkan banyak ulama. Rata-rata kalau anak-anak ditanya pengen jadi apa, dokter, kalau biar insinyur, nanti kita pembangunan ya, sarjana teknik, langsung sana pun dapat Pak Camat, dapat presiden. Nah ditakoni saya pengen jadi ulama, mboten enten. Nah padahal dunia niku butuh ulama. Nek orang ulama kiamat dunia niku. Nek mboten enten ulama kiamat. Mila orang kita 10 utawa 20 wonten saking kali bening dikirim ning Tembara supados sinau wonten mriku. Sinau kados wau wala fi'il madhi yaqulu fi'il mudhari fi'il mudhari. Mariku yang kita berapal semua biar pinter ngaji. Mubtada itu napa dikira nyanyi. Al-mubtada ismun marfu fi awalil jumlah ismun marfu fi awalil jumlah ismun marfu fi awalil jumlah. Niku nek kita maos ngoten niku lari-lari niku anak-anak MTS, anak-anak MA niku mubtada adalah isim marfu di awal kalimat, isim marfu di awal kalimat, isim marfu di awal kalimat. Mubtada itu apa Bu? Isim marfu di awal kalimat. Isim marfu itu apa? Itu make sinau teng Tembara. Niku perkenalan kemawon rumiyin, nggih, perkenalan. Lah saniki badhe ngaos napa niki? Rojak niku Isra Mi'raj, ning mangke cerita Isra Mi'raj. Kula mumpung dari udan iki ndak kesusu udan, tak nyanyi. Tak warai nyanyi ibu-ibu, bapak-bapak, tak buka kepean iki. Kalau niki sonten iki ngarang lirik lagu khusus untuk Kali Bening. Nah niku ya, khusus untuk Kali Bening iki. Dipun mirengaken mangke monggo.
di batin sambil menirukan supaya matur nuwun. Di batin menirukan nanti supaya hafal sampai rumah. Kalau ditanya suami atau istri, ditanya anak-anak atau kakek neneknya mau leh ngaji untuk apa, paling boten konten nyanyian itu. Nah, nyanyiannya begini ibu bapak. Bapak ibu umat Islam, tugas kita ada empat. Sakit yuk. Bapak ibu umat Islam, tugas kita ada empat. Untuk kita tugas kita. Jadi umat Islam itu punya tugas 4 hal. Hadzal wajib, ini merupakan kewajiban la budda ala muslimin, wajib ing atase wong-wong muslim. 4 perkara. Nggih. Bapak Ibu umat Islam, tugas kita ada empat. Yang pertama, cari ilmu hingga paham. Yang pertama, cari ilmu hingga paham. Terus tugas kula lan panjenengan, ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin semuanya tanpa kecuali wajib kados ngilmu. Dengan dikanipun Imam Bukhari wonten muqaddimah kitab Sahih Bukhari dipun ngendikaken wonten bab khusus teng mriku al-ilmu qabla al-qawli wal amali. Ilmu itu datang sebelum perkataan dan perbuatan. Terus tiang muslim sedaya sinten kemawon niku wajib kados ngilmu. Nek pancen ngilmu niku angel nek urung ketemu, butuh perjuangan, ya kan? Mila ibu-ibu niki termasuk rawuh teng mriki, bapak-bapak rawuh teng mriki dalam rangka kados ilmu. Allah ngendika, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul 'ilma darajat. Ngoten nggih? Apalkan Ibu? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul 'ilma darajat. Allah badhe ngangkat derajatipun tiang-tiang ingkang mukmin kalian tiang-tiang ingkang kagungan ilmu. Mila benten antawisipun tiang ingkang kagungan ilmu lan boten hal yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun. Apa padha wong sing ora ngerti, wong sing padha ngerti lan wong sing ora ngerti? Apa padha? Mesti benten. Ibu-ibu, yang memiliki makanan khas napa ing kali bening? Napa? Sate? Oh, wajib. Wajib kali bening. Niku nggih, nek sing ngasta wajib kali bening, sing kagungan ilmune lan boten kagungan ilmune kira-kira enak pundi? Mesti sing kagungan ilmu. Buka restoran, yang satu nggak punya ilmu, yang satu punya ilmu. Kira-kira yang punya ilmu akan cepat, lancar, segera balik modalnya. Ini nasi nggak kagungan ilmu, bolak-balik, jungkir balik, orang dadi, nggak restoran malah dadi. Nah, niku sebab ilmu. Nah, semanten ugi wonten babagan agami. Kula lan panjenengan kedah
nglampahi amal perbuatan niku kedah wonten ilmunipun boten pareng ngarang. Ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Man sapa wong kang amila ngamalake amalan suatu amalan, ngeten man amila amalan laisa alaihi amruna, sing ora ana pitutur saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahuwa raddun. Dados ngagem ilmu, salat ngagem ilmu. Mula nek wonten sing doa iftitah Allahu Akbar takbiratul ihram, lajeng ana sing wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda, lan sanesipun dia punya ilmu tentang itu, ada hadisnya, atau ada yang mengatakan Allahu Akbar, lajeng Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta, lan sak terusipun, atau subhanakallahumma, lan sak terusipun. Paling boten doa iftitah niku nek kula sinau ada 7 macam doa iftitah. Mula aja doblok, mergo sing siji nganggo Allahumma ba'id baini, sing siji nganggo wajah tu wajia. Nek delok padha dene bodhone niku. Nggih. Niku sebab napa? Sebab nek kagungan ilmu dadi ora gelut. Nek ora duwe ilmu dadi gelut. Mila ilmu ingkang sepindah nggih menika kula lan panjenengan kedah pados ilmu. Nah, ilmu ingkang pundi ingkang pokok niku? Kan ada ilmu yang pokok, ada ilmu yang sifatnya itu sunat nggih, cara carane nggih. Wonten ilmu sing mubah, ana ilmu sing haram hukume, ngaten. Nah, sing pokok ilmu ingkang kula lan panjenengan kedah mangertosi sepindah nggih menika ma'rifatullah, ngertos kalian Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika ajaran-ajaran tauhid. Nggih. Ajaran tauhid niku kedah dimangertosi. Ingkang kados pundi? Allah Subhanahu wa taala nggih menika zat Rabbul Alamin, pangerane wong alam kabeh. Nek cara mbiyen niku nek ngaos niku alhamdulillah utawi sekabehaning puji iku lillahi kagungane Gusti Allah Rabbul Alamina, pangerane alam kabeh. Nah, itu harus dipahami. Kula lan panjenengan sinten kemawon, anak-anak yang masih muda, apalagi yang sudah sepuh, wajib mangertos bilih Allah tabaraka wa ta'ala niku Rabbul Alamin. Napa? Allah Ta'ala niku Rabbul Alamin. Rabbul Alamin niku pangerane alam kabeh. Dadi iwak sing ning laut, suket sing nang gunung niku teng mriku wonten gumuk sing ketoke suket tok, ora ana wite niku teng mriku niku. Gumuk napa niku lancet. Nah niku suket-suket sing teng mriku. Semua ikan yang ada di laut, manusia semuanya, baik di Afrika yang hitam, di Eropa yang lancung putih, di Indonesia yang kuning langsat apa coklat semrawut. Itu semuanya wajib mengetahui dan yakin dalam hatinya bahwa Allah itu adalah Rabbul Alamin, pangerane alam kabeh. Ingkang dipunwastani Rabb niku lajeng napa? Allah niku yang menciptakan
Allah yang menciptakan, Allah yang memelihara, Allah yang memberi rezeki, Allah yang melindungi, sampai seluruh umat manusia nanti akan kembali kepada Allah. Itu pengertian Rabbul Alamin, bahwa Allah itu yang menciptakan, Allah yang memberi rezeki, Allah yang memelihara, yang melindungi, yang mengatur, dan seluruh manusia akan kembali kepadanya. Niku pokok inti dari tauhid rububiyah. Mila kula lan panjenengan boten usah susah nek urip nang donya iki duwe rezeki apa ora. Mesti Gusti Allah paring rezeki angger dhewe gelem usaha, gelem ndedonga cedhak kalih Gusti Allah. Cedhak niku lho, takarrub dhateng ngarsanipun Allah. Sebab Allah ngendika wonten surat Az-Zukhruf, nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Kamilah Allah Subhanahu wa taala qasamna bainahum, yang telah membagi-bagikan di antara mereka manusia, ma'isyatahum, pencaharian mereka, fil hayatid dunya, dalam kehidupan dunia. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd, dan kami tinggikan sebagian mereka atas sebagian yang lain. Nah niku Allah pun ngendika ngoten, panjenengan pitados napa mboten, Bu? Pitados, Pak? Yakin nggih? Yakin bahwa Allah Rabbul Alamin, Allah yang mengatur rezeki manusia, Allah yang menciptakan, Dia yang memelihara, Dia yang memberi rezeki, maka nggak perlu susah. Yang penting usaha, yang penting berdoa dekat dengan Allah. Nah, niku keyakinan lahir batin bahwa Allah itu Rabbul Alamin. Niku ilmu sing pokok banget. Nggih, kula lan panjenengan kedah kagungan sampai akhir hayat nggak boleh lepas ilmu niki. Kok panjenengan suatu saat susah ora duwe duit, kok njero menek masjid niat digal kon dhuwur, niku keyakinanipun Rabbul Alamin ampun ical. Suatu saat orang duwe duit, apa meneh sak nom, suatu saat patah cinta karo kancane dhewe padahal urung ditampa panjenengan biyen niku. Nah, konser pala ana motor ki liwat barang teko nyedaki. Nah, niku ilang imanipun bahwa Allah Rabbul Alamin. Ampun ngoten. Niku kedah dipun cepengi kanthi saestu. Allah yang mengatur semuanya. Bapak-bapak, ibu-ibu, ampun gelo kagungan garwa. Opala seneng kok Pak, boten gelo opala seneng. Itu semuanya sudah diatur, siapa jodoh kita, di mana kita akan tinggal, apa pencahariannya, berapa anak kita, semuanya Allah yang mengatur. Mengapa matahari selalu terbit di timur, terbenam di barat? Selalu begitu, Allah yang mengatur. Nah, itu menjadi keyakinan kita, Rabbul Alamin. Nah, nek niki pun menjadi keyakinan, niku dhewe kudu ugi kita ini juga harus meyakini bahwa Allah itu ilahuna. Allah ngendika, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Berapa lagi? La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Sadan dikau teng surat ayat kursi kita, surat Al-Baqarah ayat kursi doa apa kabeh? Allahu la ilaha illahu. Allah yang tidak ada ilah kecuali Dia. Niku ilmu ingkang
kalih ingkang kedah dipun cepengi. Kalau tadi yang pertama itu adalah rububiyah Allah, ingkang kaping kalih uluhiyah Allah, bahwa hanya Allah saja yang memiliki hak untuk manusia beribadah kepadanya. Tidak ada yang lain. Jangan pernah beribadah kepada sungai, kepada pohon, kepada gunung. Nanti India yang mereka nonton sungai Nil disembah, yang Mesir nonton pohon disembah, yang Temanggung nonton naik gunung Sumbing disembah, yang mereka nonton kuburan disembah. Nah, ini nonton baris Allahu la ilaha illa, Allah yang tidak ada ilah kecuali Dia. Jadi manusia itu yang mengimani Allahu Rabbul Alamin, konsekuensinya tanggung jawabipun ingkang kaping kalih nyembah namung kagem Gusti Allah. Bergantung seluruh hidupnya datang Allah. Allahus Samad, lam yalid wa lam yulad. Nah niku ilmu ingkang kaping kalih. Mila saestu anggenipun kula lan panjenengan ibadah dhateng ngarsanipun Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kemiku ageng kasrah liya'buduni, dan wa ma khalaqtu, dan tidaklah aku ciptakan al jinna bangsane jin wal insalan menungso illa liya'buduni, kejaba jin lan menungso niku supados ngibadah dhateng Allah tabaraka wa ta'ala. Mila kula lan panjenengan kedah niku. Nah niki ilmu nggih. Niki kudu dicepengi kanthi saestu, boten pareng lepas sampai akhir hayat kita. Lan Gusti Allah kagungan asma, nama-nama ingkang sae-sae, kesempurnaan-kesempurnaan, kagungan sifat-sifat ingkang sae-sae, ingkang sampurna. Niku diimani kanthi saestu. Nah niku wau ingkang sepindah. Yang pertama cari ilmu. Nah lagu ini pun Bapak Ibu umat Islam, tugas kita ada empat. Yang pertama cari ilmu hingga paham. Sakit Bu? Ibu-ibu mawon ya, bapak-bapak mau fales gitu, bapak-bapak fales tongtor nang jero masjid, boten usah melu-melu rasa meri nggih. Ning batin ora apa-apa. Ya ibu sareng-sareng. Bapak Ibu umat Islam, tugas kita ada empat. Yang pertama cari ilmu hingga paham. Kenapa lo dereng? Kalian malih. Ini kita sinau kok gitu. Bapak Ibu umat Islam, tugas kita ada empat. Cengkok itu ini kuat. Yang pertama cari ilmu hingga paham. Diulangi. Bapak Ibu umat Islam, yang pertama cari ilmu hingga paham. Nah, itu sing sutindah patos ilmu. Mula lare-lare kedah digetak, dipecut harus cari ilmu.
ngendikanipun Kiai kula rumiyin kula ngaos wonten Kiai Haji Hamam Ja'far wonten Muntilan Abilan piyambakipun ngendika nek cara sakniki teng mriki lendok ngoten niku nggih para santri semuanya kalian tidak perlu risau terhadap dunia, nggak perlu risau terhadap dunia. Sebab dunia itu akan ngikuti kamu kalau kamu punya ilmu. Risaulah kamu jika kamu tidak punya ilmu. Bila ini ibu-ibu ya, bapak-bapak saya itu engkang tasih kagungan lare-lare digetak, dipecut supaya mereka cari ilmu. Kemuliaan Islam karena ilmunya. Coba lihat para pendahulu kita, Imam Syafi'i hafal Quran dalam usia yang 9 tahun. Saat ini di Indonesia nonton Musa namanya anak kecil 6 tahun sudah hafal Quran, sudah ikut lomba di Riyadh dan akan ikut lomba di Mesir sebentar lagi. Niku 6 tahun hafal Quran. Jadi kemuliaan Islam, Aizul Islam wal Muslimin itu karena ilmu. Maka orang Islam tak boleh bodoh, harus berilmu. Pepatah Arab mengatakan fakir qabla an ta'zim. Berpikirlah sebelum kamu melangkah. Berpikir sebelum melangkah, berarti sebelum beraktivitas apa saja kita mesti berpikir dulu. Dan tidak bisa berpikir kalau tidak punya ilmu. Gitu. Maka harus dengan ilmu. Maka leres ngendikanipun Imam Bukhari, al-ilmu qabla al-qawli wal amali. Ilmu itu didahulukan sebelum perkataan dan perbuatan. Mula yang kali ini buatan parang asbun utawi asmuni, asal bunyi, asal muni, buatan parang kedah berdasarkan ilmu. Buatan niku ingkang kaping sepindah. Nggih, saya tanduli jam makin tak sesuai ngendikan boleh wis jam loro. Nah, ini masuk yang kedua. Yang kedua, mengamalkan semua ilmu yang kita punya. Yang kedua, mengamalkan semua ilmu yang kita punya. Itu nomor kali. Yang kedua, mengamalkan semua ilmu yang kita punya. Yang kedua, mengamalkan semua ilmu yang kita punya. Sakit bener. Nek do nyanyi kok pinter-pinter boleh. Nggih. Mangke Sahridi kalah kali panjenengan. Gini pancen kudu dikalahake nika Sahridi niku. Kudu dikalahake kanthi nyanyian-nyanyian sing mengandung makna. Aja maju mundur ora ono maknane. Ya. Nah, ini kan ada maknanya, harus dikalahkan. Oke, saran-saran guys. Yang kedua, mengamalkan semua ilmu yang kita punya. Yang kedua, mengamalkan semua ilmu yang kita punya. Nah, kali ini saking Arab. Dan ini kalau sergap ini. Makanya sampun kagungan ilmu ini tinggalem yang kudu sergap mau Quran. Soalnya ilmunya kudu diamalake, ngaten, nggih. Saking aja. Bapak Ibu umat Islam, tugas kita ada empat. Yang pertama, cari ilmu hingga paham. Yang pertama, cari ilmu hingga
Yang kedua mengamalkan semua ilmu yang kita punya. Dados sing kaping kalih kula lan panjenengan kedah ngamalaken sedaya ilmu napa kemawon ingkang sae-sae. Nek cara wong Arab ngendikanipun al ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Ilmu tanpa amal bagaikan pohon yang tidak berbuah, manfaatnya berkurang. Bila ilmu harus kita amalkan. Kalau kita punya ilmu, contohipun sholatul jamaati afdalu minas sholatil fardhi bisab'in wa ishrina darajatan. Saya ulangi, sholatul jamaati afdalu minas sholatil fardhi bisab'in wa ishrina darajatan. Sholat berjamaah niku luwih apik derajate tinimbang sholat sendirian 27 derajat. Niku ateges piantun kakung bapak-bapak, halo bapak-bapak sing teng wadon masjid, sing teng ngerti masjid kira. Niki sholat jamaah teng masjid, teng langgar, teng suro niku luwih apik tinimbangane teng dalem nganti 27 derajat. Mongko ngendikane para ulama sak derajat niku perjalanan 500 tahun. Nah, 1 derajat niku tingkatanipun perjalanan 500 tahun. 27 derajat subuh, duhur 27 lagi, asar 27 lagi, terus saben hari 27 derajat. Besok kaget ing swarga bapak-bapak, loh kok tingkatane aku dhuwur temen. Jebule biyen le sregep salat nang masjid. Niku lho. Lah niku diamalake, niku sing kaping kalih. Nek ibu-ibu boten dipun larang dhateng masjid, dipun paringaken meskipun teng dalem nggih boten napa-napa, malah langkung sae. Ngaten. Ananging menawi tindak masjid, meramaikan masjid supados pikantuk ingkang kala wau 27 derajat nggih boten napa-napa, nggih sae kemawon. Ngaten. 27 derajat niku lho. Beda ning akhirat kaget. Nggih. Ternyata 27 derajat itu tingkatannya tinggi sekali. Nek bapak-bapak ibu-ibu kagungan ilmu misalipun ilmunipun, nah ini kita paringi sing dari kagungan saniki beda diamalaken. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi." Padha maca sira kabeh marang Al-Qur'an. Saat temene Al-Qur'an ki barang benjang wonten alam akhirat, yaumul qiyamah badhe dumugi, ya'ti yaumul qiyamati badhe dumugi. Benjang wonten yaumul qiyamah syafi'an dadi penolong li ashabihi kanggo wong sing sok remen maos Al-Qur'an. Nah niku diamalake. Ampun maca komik mawon. Nek zaman biyen kula nom niku wonten napa niku? Kok lali ya. Dibukit menureh ngoten niku lho. Napa niku dibukit menureh? Zaman biyen gitu. Lah sakniki gantos maos niku maos Al-Qur'an. Benjang wonten swarga, nggih wonten swarga. Bapak Ibu pengen mlebu swarga to nggih? Wonten sing mboten badhe pengen sakniki daftar, nek mboten pengen
Ini pengen mlebu swarga bisa niki daftarnya kados pundi? Mangkene salat, mangsane salat kudu salat, mangsane ngaji kudu ngaji, aja nonton TV wae. Sinetron digol-golke nganti apal lakone. Nanti iklan wae apal, dan baca Quran nama pirang surat Al-Quran kuwi ngeleng-ngeleng nganti seminggu ra kelingan. Ana pirang ayat Al-Quran niku dieling-eling ora apal-apal, jebule pancen durung ngerti. Lah niku kan payah niku. Panjenengan kula niku paringi kesan namun sepindah. Kira-kira umure badhe nyuwun pinten Bu Pak? Padahal terus. Niku ana tinggal badhe nyuwun 400 tahun. Orang tinggalan dunia niku nek cara waljinah ning mangker ngombe. Cara waljinah niku mangker ngombe. Kula badhe ngombe kok riko makin mawon nggih. Mangker ngombe ora karo dunia niku nek cara waljinah. Lah ning sepisan kaya mangker ngombe kok ora kenal Al-Qur'an. Bendang itu rugi piyambak, ibu-ibu, bapak-bapak, rugi piyambak. Bendang teng swarga niku tingkatan kula lan panjenengan teng swarga insyaallah niku sesuai dengan apalan Qur'annya. Tak baleni niki, tak baleni. Bendang tingkatan kula lan panjenengan teng swarga niku sesuai dengan apalan Qur'an kula lan panjenengan. Semakin banyak apalannya, semakin banyak amalannya sesuai dengan Al-Quran, disitulah tempat kita surga. Mila ibu-ibu, bapak-bapak, niki nek kagungan ilmu supados maos Al-Quran nggih diwaos saestu. Boten enten telate. Nggih, boten enten telate maos Al-Quran. Saniki pun apal pinten niku wau sing juara pinten niku? Pun 20 juz napa pinten niku nggih. Nah, niku nek teng Al-Mu'min kathah. Nggih. Nah, mila ngaos dilaksanakan membaca Al-Qur'an. Menawi kula lan panjenengan maos Al-Qur'an niku ikhlas saestu karena Allah Ta'ala. Terus ngamalaken Al-Quran niku benjang wonten alam akhirat, bapak kula lan panjenengan niku badhe dipun paringi pakaian kebesaran yang terbuat dari nur cahaya, lan badhe dipun paringi mahkota yang nilai kekayaan mahkota itu lebih dari dunia seisinya. Lah niku nek kula panjenengan maos Al-Qur'an sing dikantuk bapak lan ibunipun mila putra-putra digetak supados sinau maos Al-Qur'an lan ngamalaken. Kok usah udan tak cepet lagi ya. Lho sing nomor kalih niku ngapalaken pun apa lho dereng baleni saking ngajeng. Bapak Ibu umat Islam, tugas kita ada empat. Yang pertama cari ilmu hingga paham. Yang pertama cari ilmu hingga paham. Yang kedua mengamalkan semua ilmu yang kita punya. Yang kedua mengamalkan semua ilmu yang kita punya. Tadi kita nomor 3. Yang ketiga kita berdakwah semampu yang kita bisa. Yang ketiga kita berdakwah semampu yang kita bisa. Nah, kata lagi. Yang ketiga kita berdakwah
Menawi panjenengan kok saged maos Al-Fatihah, dakwahkan itu Al-Fatihah kepada anak cucu. Panjenengan kok bisa Nahu Sorof, dakwahkan itu, ngaji, supaya anak-anak bisa mengaji. Apa saja yang bisa kita lakukan, kita lakukan semampu yang kita bisa. Dan sebab dakwah itu wajib hukumipun sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Yang bisa berdakwah dengan ilmunya, yang bisa dengan pidato, yang bisa dengan uang berdakwah dengan uangnya, yang bisa berdakwah dengan tenaganya dia berdakwah. Ya, semua. Yang bisa dengan tulisan dia berdakwah, kan? Wah, ini pun dari Jawa, mungkin sampai. Yang keempat, sekarang supaya lebih cepat nanti korban itu sampun kabungan ini, makanya kita tinggal anak di kopi dan panitia ini kopi. Yang keempat, harus sabar menjalankan semuanya agar kelak kita dapat meraih kemuliaan, agar kelak kita dapat meraih kemuliaan. Dan yang keempat, harus sabar menjalankan semuanya agar kelak kita dapat meraih kemuliaan, agar kelak kita dapat meraih kemuliaan. Jadi harus sabar ibu bapak, mencari ilmu harus sabar, mengamalkan ilmu harus sabar, berdakwah, mendakwahkan ilmu itu juga harus sabar. Niki kula ngendika kula sanjang ngeten niki pun ngatamaken salah satu kitab. Niki saya ringkas dengan lagu ini, satu kitab judulnya Kitab Al-Usul Salasah. Saya ringkas menjadi ini lagu dan kemudian dengan penjelasan tadi. Jadi panjenengan ngaji ulun sak jam itu pun katam satu kitab. Pun katam satu kitab. Ya siapa lagi saya beres ya Pak. Siapa lagi untuk ben gayeng ngaten. Sekolah lagi ngajen. Bapak Ibu umat Islam, tugas kita ada empat. Yang pertama cari ilmu hingga paham. Yang pertama cari ilmu hingga paham. Yang kedua mengamalkan semua ilmu yang kita punya. Yang kedua mengamalkan semua ilmu yang kita punya. Yang ketiga kita berdakwah semampu yang kita bisa. Yang ketiga kita berdakwah semampu yang kita bisa. Yang keempat menjalankan semuanya agar kelak kita dapat meraih kemuliaan, agar kelak kita dapat meraih kemuliaan. Nah, itu 4 perkara yang menjadi kewajiban seluruh kaum muslimin dimanapun, di Arab maupun di Indonesia, di Temanggung atau di Kalibening, seluruh umat Islam wajib hukumnya menjalankan
4 hal: menuntut ilmu, mengamalkannya, mendakwahkannya, dan sabar menjalankannya. Ya, sabar. Nah, itu saya terus itu pun semata rumiyin nggih. Pripun Pak niki pun sak jam kurang 5 menit. Sakjane urung marun, sebab yang pengertian sabar itu harus diutarakan, harus diuraikan mestinya. Sabar niku nggih Bapak Ibu, niku mboten ngendhene wektu. Sabar niku ateges rela terhadap apa yang menjadi ketentuan Allah, baik yang baik maupun yang buruk, rela ikhlas menerima, kemudian dia tetap berusaha untuk menjadi yang terbaik. Niku sabar. Nah, niku pripun iki? Sampun nggih, kula kok boten seketo niki. Oh, niki mawon mangke tak tilar lagune lagu niku. Lagu napa niku jenenge? Wong kula nggih mau karo wis sore niku. Nah niku ditari mangke lagune niku diapalake jelentreane niku wau. Ilmu yang pertama yang harus kita kuasai ilmu tentang tauhid rububiyah Allah, uluhiyah Allah, asma dan sifat Allah Subhanahu wa taala. Kita yakini lahir dan batin, kemudian kita amalkan. Tentang sholat, tentang baca Al-Quran itu digerakkan seluruh umat Islam dimanapun. Jamaah sholat kados Turki ini kota ini jamaah subuh beramai-ramai. Supaya apa? Supaya negerinya makmur. Allah memberikan pengampunan badatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Kados cita-cita Muhammadiyah. Ngaten kemawon niki redupan kalih meian. Redupan kalih meian. Ngaten. Kula kira semangat kemawon kirang labung nyuwun agung Gusti pangapunten kula akhiri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'watuna alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.